Wis rek nikmatono ya. Suwun yo Mi yo, tak dongakno berkah barokah, tak dongakno rezeki sanan lancar, Amin. tambah sugih. Sing penting Suwun ya Ro. tunda. Iya ta. Kalau mari mangan aku kok undat-undat Ro. Rek sik rek, aku gak iso gawe supit iki apa? Ya Kan puluhan gak iso ae, sumpit. puluhan. Puluhan ae. ya. Heeh, dene kon Aku iku. kae joge. Mangane kon kudu dijak nang ngene-ngene iki ku ya ambek belajar gawe sumpit ngono lho ya. Cek ta. Dadi wong sugih ya. Iya, ya dipuluk temenan jri. Astagfirullahaladzim. Mi aku kurang wareg lek gak gawe sego iki. Ya Allah, Ndut kon mari ngene yo. Sango mejikom cilik iki lho, Ndut. Cek penak ya. Iya mari tak gawa ya mejikomku ya. Ya ya ta mek sak kupri tok delokna ya gak wareg aku. Yo yo marine tak pesenone kok lek kurang. Yo. Aduh Mi, masa gak ambek sego ya wareg aku ya Mi ya. Aduh, Kan marek Ndut saiki. iya wareg aku. Ya mesti pengarang ngene ane loro, sik entek Milo loro, sik entek ikine loro ya apa rek? Lorong ya iki. Sajane ya kurang rek ngene Apa iki. sih kurang? Yo, traktir mana Dek masakan Padang ayo. Anjir, Gusti pangeran Gak nuruti. ayo gak nuruti hari iki.